Sampun saya entek, saya tumpes. Saya sudah kekuataning Duryudana. Nanging tumrap kula-kula mboten badhe masrahaken negari. Bebasan sedumuk batuk senyari bumi. Nadyan mung sedumuk jembaring batuk. Nadyan mung sak nyari jembaring bumi. Ngastina Ngendra Prasta badhe kula totoi nganti pecahing dadane Duryudana. Nadyan kula wis ngatang-atang dadi batang nek awak kula isih iso nglawat. Kula lahir batin ora liklo nek negara Ngastina lan Ngendra Prasta dikukup dening para Pandhawa. Mung sak niki sinten sing kudu madeg suraning Drya dadi senopati. Nadyan tanpa kadhawuhan nanging paripaksa kula nyorohaken dhateng awak kula nggih. Awit sampun boten wonten ingkang dipun toleh-toleh malih. Sampun boten wonten ingkang saged dipun jagakaken kejawi amung ingkang rama ing Mandaraka. Rama Prabu. Menawi paduka madeg suraning Drya lajeng kapuping loro Madyalaka sinten menika dadi pengayomanipun Duryudana sampun nyas dhateng wong tuwa. Sampun ngias dateng kesaketanipun Kang Rama ing Mandaraka. Nadyan kula menika wis tuwek kaya ngeten iki nek dijokke ning pabaratan nek ora iso ngilangi nyawa sampeyan ampun nyebut kula maratuwa. Paringipun dinten mangke pangkat kasinopaten kula suwun. Parengaken nggih nggih. Rama Prabu nuwun sewu dipun paringaken nggih nggih. Kula namung kepingin wonten wedaling pangandikan paduka anak Prabu, monggo Rama pangkat kasinopaten kula pasrahaken dhateng jengandika. Rama Prabu, kula mboten kepingin rembak ingkang sanes. Namung menika anggen kula ngentosi dhateng pangandikanipun anak kula ing Ngastina. Rama, menawi adreng paduka Kanjeng Rama kula semanggaken anggen paduka badhe dados bethengipun ingkang putra ing Ngastina. Ala dalah. Menika ingkang kula antu-antu. Matur nuwun. Matur sanget denging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Namung gandheng anggen kula majeng wonten ing pabaratan menika tasih binjang-injang, menika nembe kemawon purna. Lan Senopati Ngastina Begawan Durna sampun kapuping Rana Madyalaka kelilanana kula tak wangsul sekedhap teng Mandaraka. Barengipun paduka Rama Prabu, kula tak pamit kalih Setyawati bojo kula inggih kang ibu. Mangke mindak dados reraosan. Ngaten inggih. Kula semanggaken. Menawi ngaten sungkem kula katur Kanjeng Ibu nggih, matur sembah nuwun kula nyuwun pamit nggih. Sembah kula ingkang ngendhaken jengkar paduka. Benjang-enjang boten sisah kula kampir wonten ing Pakuwon Bulu Pitu, kula sampun madeg suraning Drya wonten ing Tegal Kurukasitra. Menawi ngantos loncat menapa sampun kula aturaken. Aja nganti lono uripe salya sembah kula ingkang nderaken jengkar paduka nggih matur nuwun.
Malin drombek marwa sing sang manggiat kordo manggiat kordo kota kaping binarwoso binarwoso ong ong kota kaping binarwoso ong Ilatal, jagat Dewa Batara, jagat Pangestu Ngoro. Jebul madeg dadi wong tuwa kuwi ora enteng sanggane ingkang mestine. Aku dadi wong tuwa kudu madeg adil. Antaraning Kurawa lan Pandhawa kuwi padha-padha isih kulit daging dhewe. Nanging dirimune jebul aku kudu ngeboti marang kewajiban minangka dadi pengayomane anakku mantu ing Ngastina. Kudu mangreh sarta ngarabasing para Pandhawa biyo. Upama tak lakoni suduk gunting tatu loro. Nah yen ora tak lakoni bakal dilokke dening jagat ya. Tak ngreksa marang kalendranku, kudu netepi marang kewajibanku. Aku kudu mentolo karo anak-anakku Pandhawa, Setyawati. Garwaning pun Kakang Setyawati, pun Kakang kundur marang Mandaraka aja kaget wong ayu. Madyaning Taman Sari negaring Mandaraka katingal sepi samun nadyan gegodhongan tanen ngobah samirana datan mampah parandiring mangke ana jalma ing nedheng lelenggan madyaning taman nenggih menika ta warnane garwa ing Mandaraka ingkang kewangi Sang Kusumaning Ayudya Setyawati Prameswari Mandaraka garwaning Sang Prabu Salyapati. Ing batos persasat kaya kenteni sileming palawa gabus kumambanging Sila Kresna. Lamun ngawuningani tindak ingkang ngraka mapan wonten ing pakuwaning para Kurawa madyaning Tegal Kuru Kasetra dadya kaya sinebit penggaling Sang Dewi Setyawati. Kegawangan wonten ing padone netra campuing prangageng Bratayuda. Ing batos tansah nguncupaken asta konjuk mangarang panguwasaning Wang Maha Luhung. Mugi-mugi ingkang raka kinalesna saking Rubeda. Datan mobah, datan musik Yayah Pratima Kencana. Pratima tekse golek kencana Mas Sumara cahyaning Sang Dyayu Setyawati nganti kaya golek kencana. Hamungku mriji ing toya balumbang sinampar kang ponangulam. Kekejer parandiring mangke. Datan maweh. Ngusada telenging penggalih Sang Dyayu Setyawati. Kedadak kapireng gumriting krata-krata lampahing rodaning kereta. Ing batos bilih menika ingkang ngraka kondur marang negaring Mandaraka. Dupi mula jinten ingkang mandhap saking wahananing rata nenggih Sang Prabu Salyapati. Sigra jumangkah saking taman sarya mapak kondur ingkang ngraka nenggih nalinduring Mandaraka wau.
Yataning kalanggawan agelar pandhan muncar tinon lir kekonang sorem sorot tetan padang saken kagiat raos sing manah dene jengan dika sinuwun Prabu kundur wonten ing praja ing Mandaraka persasat kadidene ngentosi sileming palawa gabus kumambang ing Sela Kresna malah sak mangke sampun mboten wonten pengajeng-ajeng raos sing manah tedhak paduka wonten ing Tegal Kuru Kasetra sinuwun jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara Yayi kula wonten pangandika ing ngadhawuh kaya ngene iki bot-bote wong sing kabondo marang rasa tresna ya nadyan setempene yen to ditonton babakan umur sarta ditraju babakan yuswa panjenengan ingsun kelawan sira Yai Ratu Mono pancen wis keladuk umur kaya wis kliwat saka umur lan ora wangun yen to padha-padha ngrembug babakan katresnan nanging ngerti ya tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci tresna kuwi pancen paringane Hyang Maha Luhung lumahing bumi kreping langit ora ana wong wadon ingkang banget nuju prana ana ing penggali ingsun kejaba mung sira Yayi Setyawati Gon mula ladi kelawan pun kakang wiwit nalika pun kakang Nansiadi daup nganti tekan seprene prasetyaning atimu nganti ora kelong sidik-sidik marang pun kakang gonmu setya bekti karang kakung gonmu tuwajuh netepi tembung wanita gonmu tansah nyekel kenceng tembung wong wadon wekasan iku ngandadekake pun kakang ora wani lan ora keduga kagungan garwa meneh. Inggih. Matur sembah sewun-wun tanpa pepindhan sinuwun. Dene mekaten ya sing pangandika paduka. Endhatosaken suka marwata suta raos sing manah kula. Ingkang salajengipun keparenga paring dawuh. Menggah menapa ta sababipun dene paduka kondur. Sinuwun. Sampun ngantos wonten ya sing pangandika paduka bilih paduka kapatak minangka dados senopati sinuwun Yayi wonten paringadhawuh pancen ya bener kuwatir ngrasamu pun kakang ora bakal maido nanging aja kaduk ati kajron menompo yektine saya kundur marang negara ing Mandaraka iki mung kepengin tilik kelawan Sira Yayi nggone wis watara lama pun kakang ora pepanggen kelawan Sira Siadi oneng ing penggaling pun kakang ing tan bangkit pinambeng oneng penggaling sun kelawan garwaku Yayi Setyawati nganti nglirwakake marang kewajiban Kuru Kasetra nglimpe marang anakku mantu si Duryudana supaya aku iso pepanggen kelawan Sira Setyawati ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan
Namung nyatanipun dereng wonten wiyos sing pangandika waduka babakan Kasenopaten. Yayi, kula wonten paring adawuh. Aja kuwatir bab kuwi. Merga iki dudu pakaryaning salya, iki dudu perkaraku. Upama to aku ki madeg Senopati ngrabaseng para Pandhawa, wong nyatane Pandhawa ku isih kulit dagingku dhewe. Upama aku mbelani para Pandhawa doh nyono cerak nyono padha mestani ento aku mentolo kawan anak-anakku para Sata Kurawa. Wong nyatane Duryudana kuwi anakku mantu mula. Bab perkara iki pancen aku mapan ning Kurusetra nanging sak bisa-bisa aku wong tuwa madeg ana ing tengah. Aja kliru aku sewijining wong tuwa ingkang ban cindhe, ban ciladan. Menawi mekaten saestu sinuwun kundur paduka. Mboten nedya ngendikaaken babagan Kasenopaten. Wiladalah kowe iki piye to? Aku rak wis matur to. Nggonku bali iki mergo aku kangen karo garwaku, ya kuwi sira wong ayu. Gegawangan ana ing Tegal Kru Kasitra mapan ing pesanggrahan sing tak ngen-ngen mung kejaba nggonmu tansah leladi kelawan panjenengan ingsun wiwit biyen tekan saiki ora ana ingkang cacat sithik-sithik. Dewati, kula wonten paring adawuh. Dasarayu turta baut babakan budaya. Sira pinter mbeksa, sira pinter nyuwara, lan kowe uga pinter nggone tansah ladi marang panjenenganing sun mula ora aneh yen to aku nandang rasa kangen kang kaya mengkene. Jroning pun Kakang Bali mau wis tak rantam ana ing dedalan salya kundur marang negara ing Mandara, aku mung kepengin baleni duk nalika pun Kakang lawan sira Yayi tansah andun katresnan nalika isih muda mbiyen. Pendak-pendak si Adi tansah bisa gawe mareming pun Kakang sarana leladi dedaharan. Kowe isih kelingan. Jaman semono kowe ngerti pekaremane Prabu Salya, kowe mesti gawe rujak. Mongko pedese ora pati nampek neng cangkem. Tur dasare woh-wohane sarwa seger, nek ora sing gawe garwaku ora bakal bisa nuju prana. Sinambi leladi lan pun Kakang kowe mbiyen tetep kulino tetembangan. Menika rak rumiyen sak menika sampun cepuh swantenipun sampun boten sae. Ora apa-apa. Nadyan ora pati apik nanging yen sinembang si Adi kuwi penggalipun Kakang bakal lega, bakal lejar. Lah, mulo Kang Sangga kuwi sira Yayi Dina samengko ndak dawuhi gawekno pekaremaning Ratu Mandaraka ya kuwi wujuding rujak. Nanging aku pesen utawa aku weling aku njaluk saking wong-wong sing bakal mbok aturake marang Prabu Salya, aku njaluk supaya jroning rujak mau wene ana woh-wohan kang aran ya kuwi pelem tali jiwa. Pelem tali jiwa. Ya. Pelem tali jiwa. Kuwi sing tak suwun. Supaya gawe pemareming atiku sawise pun Kakang Daharapa kang dadi leladining si Adi, mengko aku tak bali marang Kurusetra mundhak kawanguran dening anakku mantu Duryudana. Dina iki sira Yayi manjing jroning pepungkuran ladenana apa pekaremaning pun Kakang sarta turutana apa panjaluk ing Ratu Mandaraka. Panadyaya tama ngambararum ong ngambararum Sang Kusuma ong kembrang-kembrang yen ngandika ing ucap katetuna kesemanten jroning batos wis ngraita Sang Dewi Setyawati. Para ndherek datan wonten kawedharing wantah amung rinantam wonten saklebeting manah jroning lumampah
nalika semanten Sang Setyawati datang Kendhat anggenipun anggandeng astanipun ing Kroko Prabu Salya. Sigra manjing pepengeran kekalihipun Sang Setyawati anuruti menawi dados dawuhipun nata ing Mandaraka Prabu Salyapati. Kembul nada sesarengan angraosaken nikmat Sang Prabu Salya. Sinar tansah kedhap-kedhap anyawang pasuryaning kang garwa. Cinandhak latine ing aras rikmane denelus parapaning Sang Dewi Setyawati kaya duk nalika tasih muda tumaruna. Semantun ugi Sang Dyahayu Setyawati tansah lelat di dalat yang Sang Nata Prabu Salyapati purna minya kembul dahar. Sang kekalih giya manjing wonten ing patenggan, manjing wonten ing pagulingan. Nalika semanten sigra sare sesarengan tanggaping gati Sang Setyawati. Nalika semanten nyamping setunggal denagem piyai kalih, nyambing setunggal dinagem piyai kalih ing batos kaya moh pisah kelawan ing ngroko Sang Prabu Salyapati nggih garwa Dewi Setyawati. Mestaka tinumpangake dodo mestakaning Sang Dewi Setyawati tinumpangake dadaning Sang Prabu Salya. Rinuket mawi asta sigra tilem kepati nalika semanten dupi guragaban Sang Prabu Salyapati. Sigra arsa wungu saking nendra lon-lonan anglolos nyamping ingkang kirasa singep nalindra ing Mandaraka tuwin ingkang garwa Dewi Setyawati ing pengajap sampun ngantos ingkang garwa ngawruhi dhateng ingkang raka nenggih Sang Prabu Salyapati. Sigra mandhap saking patenggan nata ing Mandaraka wau. Samara pamoring sukma sinukmaya pinayuwing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyem layaping aluyup ong ong jagat diobat lo jagat pangestu ngoro. Setyawati, garwaku wong ayu, sepira kula putaning pun kakang aku nyuwun pangapura paripaksa pun kakang dura karo garwaku sing tak tresnani.
Awit yento aku prasojo, yento pun kakang minongko dati sinopati ning poro kurowo tan wurungo ku ora bakal lilo sarto ora bakal mentolo nyumur pikalawan pun kakang mundak rendeti laku kunggon ku bakal netepi kewajiban minongko dati sinopati ning kurowo wong ayu apuranan aku Setyawati. Oh, pinandeng iwit saka pasundulan nganti jejempol suku dening Sang Prabu Salya nenging kang garwa Dewi Setyawati sinartan kembeng-kembeng ponang waspa ing mapan wonten ing pojok ing netra gemutan wis mataun-taun genya mangun bebrayan parandering sak mangke Sang Prabu Salya kedahan netepi kewajiban minangka dadi senopati ning nata Ngastina Prabu Duryudana. Siga mlebet madyaning patenggan Sang Prabu Salya ngelukar busana kalalindran ngagem busana sarwa seta kekalung mlati rirunce atatap lila prapteng lalis sinartan angarasi pasuryaning Sang Setyawati ingkang garwa siga minglar saking negaring Mandaraka noting Mandaraka wau. Aku njaluk ngapura yen to kena lo keleputan ing pun kakang ora prasaja karo garwaku wong ayu Setyawati. Aku njaluk pamit tetepi kewajiban dadi senopati ning para sata Kurawa. Yen upama sesuk garwaku krungu kabar aku wis tekaning pati upama aku kapuping rono madyalaga ora ketang sedhithik umbula donga ngersani Hyang Mahanasa supaya padhang lakune Salya wong ayu. Sampun graito kula sampun saged mangertosi legetaning penggalih paduka anggenipun nyingetaken dhateng kewajiban ketitik anggen paduka nyuwun dipun ladosi kadidene nalika tasih mudha sinuwun Setyawati mboten badhe kantun Setyawati mboten saged gesang wonten ing alam padhang menawi mboten sareng jengandika kula nderek sinuwun. Oh,
Kulawan teranggen paduka amiji dateng piswanipun abdi pun Tuhayata. Tuhayata, wonten dawuh. Dina samengko kowe tak kanthi merga nggonmu suwita kalawan panjenengan ingsun ratu ing Mandaraka. Wiwit aku hagelar nalindring Mandaraka, sira wis tak angkat minangka dadi pepatih negara ing Mandaraka kasinggihan mekaten. Ndadosaken kejut raos ing manahipun ing abdi kepatihan dene paduka ngagem busana sarwa seta. Saha kekalung mlathir nunci menika mengko raos kados pundi diwaji? Tuhayata wonten dawuh. Dina samengko wis wahyaning mangsa kala, titi mangsa wis nekani panjenengan isun kudu madeg suraning driya. Nyenopati ni anakku mantu ing Ngastina, ya kuwi anak Prabu Duryudana. Mula dina samengko kowe saguwa tak minangka dadi kusir kretaning nata ing Mandaraka, kula mboten badhe wegah. Nampi pangandika paduka, manjinga telenging pakusiran aku tak mapan ana ing pagedhonganing rata, sengkreken jalane. Manjinga telenging Tegal Kurasetra sewawi sinuwun kula dherekaken. Barisan Kurawa. Ya, apa mbok kira wong tuwa kaya ngene iki ora iso ngrampungi pakaryan. Aja mbok sawang nganggo netra sisi nanging sawangan iki senopati negara Ngastina. Kowe kuat nadhai pusakaning Prabu Salyapati Raden Narasoma wujuding Aji Candra Birawa meguru karo wong-wong Pandhawa parat. Komiji dateng jasad kula Candra Birawa wonten timbalan. Ingsun kapatah menungko dadi senopati mula aja nganti katalumen rewang-rewang ana nggonku bakal maju ning pabaratan brasta marang wadya balaning anak-anakku Pandhawa barengipun trajangan prajurit saka negara Ngamarta. Nuli nggih nyuwun pamit tambahi pangestu sinuwun. Thank you.
Candra Birawa kagunganing Raden Narasoma ya Prabu Salyapati. Wujud buta setunggal nalika semanten barang amuk madani Tegal Kurukasetra. Tanggap Risang Setyaki buta dan kepruk godha wesi kuning. Nalika semanten pecah punang mulo parandene kalaning jagad gayaning para dewa. Saben ludira tetes wonten ing Bantala mijil yaksa 1 2 3 100 200 1000 buta ngebai Kurusetra. Dasku sing mlebu cangkem iki dasku. Tulung ana butane kepruk napa? Kowe wani mangan kakangku Petruk. Pengen tinjau ngakhirat nyawamu kowe. Ayo tibakno. Wah, sapa ketok mesti bakal tak untal marang es medes. Ayo tibakno, Truk. Nek butane tak antem, terus kowe ucul. Kuwi gek mlayu. Oh iya. Nek ora mlayu diakep meneh kok. Oh iya iya. Ayo iku yo yo guys yo. Mati jeneng aku diwakno. Wah gawe truk. Waduh cepet le ngakep e, Gong. Mula kowe gak pindah. Ndak diakep meneh. Ngono lho. Siap yo. Iya. Ayo tibakno. Wah. Ayo. Iya. Ayo gawe truk. Kowe iki bendone nganti ucul barang kok nekat to, Bang? Waduh, pusakaku. Pusakane ilang nganti mencelat. Weh, lah kok medeni? Kok ngilani saben buta dipateni kok. Getihe tetes ning lemah. Dadi buta getihe netes ning lemah. Wah, jan piye iki? Eh, sinuwun Darawati pripun iki kok dadi kaya ngaten iki? Nggih. Eneng apa, Petruk? Wah, gas pabaratan geger. Peperangan geger. Iya, geger eneng apa? Wah, sampean ora ngerti kok. Sing maju enten pabaratan sinuwun Prabu Salya. Loh. Nata Mandara kok, nggih. Dadi senopati. Weh. Wis maju nang peperangan, empun. Waune niku tenang-tenang mawon campur perang menungso padha menungso. Ning barang sinuwun Mandara komandhap saking kereta. Terus tangane sedhakep ngenten iki. Terus saking nuwun sewu bun-bunane sinuwun Mandara kon niku metu buta. Jedul. Terus kan maju mungsu Ndara Sencaki. Barang mungsu Ndara Sencaki. Ndara Sencaki ngasta godha wesi kuning keprok wis rae buta piyur. Butane mati, mati entek batrene kok. Ora sembrono lho iki wis.
waktune wis nguyak. Nggih. Pun cekak-cekak mawon nggih. Iya. Elokipun, ya eloke piye? Buta niku dawah wonten ing Bantala, getihe tetes teng leman niku dadi buta. Setiap satu tetes darah muncul satu nyawa. Itulah yang dinamakan mati satu tumbuh seribu. Mbuh, racaturan. Ha niki mengantur Ndara Kresna, niki sinten sing wangun lan trep minangka dadi mangsaipun Siwun Prabu Salya. Ora ana, Metro. Lho. Piye to iki? Niki kula nunggu pengendika panjenengan kok mencir. Ora ana, Metro. Ngendika sak penake dhewe kudu ana. Sampeyan niku sing wis ngasta buku Jitab Soro. Niku buku pun nonton tulisane. Iki VS niki. Niki VS niki. Nonton niku wis ana. Lah kok dadi ngendika ora ana? Ora ana mungsuhe ning eneng carane. Lah rak ngaten. Carane ngerti ora kowe? Lah ora ngerti. Wong lho niku takon malah ngerti ora kowe. Iki piye to Kresna niki? Engko raup sik, raup dasmu kuwi. Ratu e kon raup. Mbemono kok sare barang terus bingung penggalihe. Bendaramu nekula sedewa, aturana tindak rene piye, Truk? Nekula sedewa? Iya. Saniki? Iya. Nggih. Kula digongkon cekak-cekak. Nek kula sedewa to? Iya. Endi? Niki, Den. Durung nek kula sedewa. Kok kowe? Kok kowe cengelmu kuwi? Lagi tengok-tengok disaut ora. Aku mau ngomong, aku gareng ngono aku. Isin aku iki, aku isin aku. Nduk dikurut. Ngono minggat. Saya dibalikin dorong terus dewa. Kowe dorong kene apa? Ora minggat tak kepruk ndasmu kowe. Minggat. Ya. Wong sing leru kono asik diuring-uring kene. Ndak kula sedih. Ki yakin sumpah nek nganti kleru ya bangeten aku. Wah! Oh, digawa meneng wae. Nah, ya ini. Sudah tepat sit. Pun. Mundur kene? Nggih. Yayi, kula wonten dawuh kok Prabu? Nggih, kula wonten dawuh kok Prabu. Kowe tak kandhani ya. Senopati Ngestina sing maju nalindring Mandaraka wakmu dhewe. Nggih. Iki nek kowe ora sakbiyantu karo kadang-kadangmu mesti wae ora ana ingkang bakal napaki kridane Rating Mandaraka. Inggih. Mula kowe sagah ora tak utus. Inggih. Sagah kok ora Bu? Iya, sagah kok ora Bu. Lah iya. Enten ana suruping Surya mengko. Sakwise surup Surya rampung peperangan, wakmu Mandaraka wis kondur marang pesanggrahan. Inggih. Kowe sowano neng pesanggrahan neng Ratu Mandaraka. Inggih, lajeng. Sak teruse sawise kowe sowan. Kowe mundur iso ora to? Ngeces neng pundak. Gilani ora. Ces kok kaya lirim. Kresna kok ngerti ya lirim. Apa tau bengkel apa? Ngeyel senengan ora. Ngopo-ngopo ra entuk. Inggih, ngestaken dawuh mangkat to. Lajeng keparengipun ora sandadak nganggo rembug sing tanpa guna
wose kowe nyuwun ngersaning awakmu ing Mandaraka. Dene tembunge ngene, wa sowan kula mriki namung kepengin matur ngersanipun wa Mandaraka, kula nyuwun pejah. Ngono. Oh inggih, inggih. Mangkata dinaiki kula Sedewa. Nun inggih, nyuwun pamit Kakang Prabu, madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya nggir nyuwun pejah. Inggih, kestaken dalem. Semu bang bang aruno kati netraning uga rapuh sabdaning kukilo ring kanikara saketer om kene donga engkung ler wuwu sing kene panca Om Bapatokin Hayam Ono Om Toyoto wonten paring pangandika menapa sinuwun usnapaki sedina goning sun menangka dadi sinopatining anakku mantu ing Ngastina para wadyabala Pandhawa ran ingkang kuwagang napaki marang kridaning Aji Candra Bira Wekasan bubar mawut tanpa kantenan nggih salang tunjang nebut dujung padha golek papan pendelikan nanging kawruhana pati jroning aku napaki perang gedhe mau sayekti ora ana ing gumana musik ora ana ingkang nabet ana ing telenging ati lan ora ana ingkang tak gadang-gadang ora ketang sedhela katon jroning peperangan ya kuwi amung anake Madrim ya kuwi nekula Sedewa bocah lolo
Wiwit lahir ditinggal karo mbokne, karo bapakne. Mongko tanpa panggula wentahing si Kunti tangeh lamun tumangker neklos diwa kaya saiki. Mergo saka becik bebudening si Kunti, mergo saka luhuring bebudening si Kunti Talibrata wekasan nadyan anakku walon nanging kaya dianggep anake dhewe. Iya, iya. Yen kelingan kaya mengkono kuwi rasaku kaya ora mentolo. Nanging jonten nonton kelawan kewajiban ing wis disampirake marang Prabu Salya, aku kudu piye? Ih, sedaya namung gumantung dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun. Malah saking menawi dados satur kula mugi-mugi benjang menawi paduka ngersakaken saged sumerep dhateng putra-putra panjenengan piyambak inggih menika pun Raden Nakula Sedewa. Mugi sak mangke nata Ndrawati menawi dados pujangganipun para Pandhawa saged mangertos dhateng legetaning penggalih paduka Gusti kula sanata ing Mandaraka diweji. Rekat lampahing rata tanpa antara. Ong prapteng sukuning arga. Ong ram kang tumingal dendeng saengga praja ing ong dereng antes paripur sami mbalwacana kasarusukanipun Raden Nakula Sadewa. Tumrajak tanpa larapan dupi dumugi ngajenganipun Sang Prabu Salya Jala Kepati Ratu Mandaraka. Sopo, rada adoh ngon musuhan kelawan aku. Bocah loro pasuryaning padha mongko padanging dilah ning pakuwon ora sepirwa. Aku wis tuwa ngger, aku wis urang permana nggonku nyawang marang pasuryanmu Mara Majuwa. Wah, Prabu. Kula ingkang putra pun Nakula. Wah, kula ingkang putra pun Sadewa. Wiladalah, kembar to. Inggih, wah anakku nggih. Oh. Kembar. Kembar. Swa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocam ra nyomalatani ing anakku ngger Nekula Sedewa kowe dudu wong liya kowe ora wong liyan kebrayan kowe anake adiku Madrim. Nalika nglairke kowe Madrim seda kunduran bareng karo Pandhu ngene diwinanjut marang panguwasaning dewa. Nekula Sedewa anakku ngger. Wah. Nyun pangapunten, Wah. Kula trilenggang langkung prayogi badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng paduka Wah Mandaraka. Piye? Badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng sanipun Wah Mandaraka. Kowe arep matur apa, Cak Bagus?
kowe arep matur apa gage? Matura nyuwuna marang awakmu ing Mandaraka. Inggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana ngantos inggo sepriki kula dereng nating ngaturaken bekti dhateng ngersanipun Kanjeng Wahing Mandaraka awit kawontenan. Mila kula nyuwun pangapunten, Po. Iya, ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Awakmu wis ngerti marang kerepotan munggonmu minangka dadi satriya ning para Pandhawa. Lan saiki wis ketok sarta wis bisa kasembadan kowe ngaturake bekti lawan wong tuwa, kowe mau ngandhakake yen to kowe bakal darbi atur. Coba. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe arep matur apa? Inggih. Ayo, ora usah dadak mikir ngoringo. Ora usah dadak walang ati atimu. Matura marang wakmu. Iya. Sewu-sewu kalepatan nyuwun pangapunten. Ya. Menapa inggih saestu bilih dinten sak mangke wa Mandara madeg Senopati nyenopateni Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Iya, iya nggih. Iya aku dadi Senopati. Nyenopatine anakku mantu Duryudana. Aku wis sinampiran kewajiban yen to nganti kewajibanku mau ora tak lakoni apa ya bakal banger bacen asmaning ratu ing Mandaraka. Inggih. Mboten dados menapa wa jer menika sampun kewajibanipun wa Prabu menangi menapa mboten dipun penggalih. Bila panjenengan wa Prabu menika mangke badhe mentala menjahi dhateng putra-putra panjenengan piyambak. Inggih menika kadang-kadang kula Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma Kang Mas Werkudara, Kang Mas Arjuna miwah ingkang putra pun kembar. Menapa inggih badhe kelampan mekaten? Upamiya sampun madhep mantep penggalipun Kanjeng Koko Prabu menika dados senopati ning para sata Kurawa sak mangke kula mboten menapa-menapa wong nyatanipun namung nanjihaken dhateng perkawis menika. Nanging menapa inggih badhe kelampahan menawi pejahipun ingkang putra pun kembar menika saking astanipun tiyang ingkang sampun kula anggep tiyang sepuh kula piyambak. Ora, ora, aja ngono kembar. Oh, aja ya. Ngucap ngono kembal. Kowe aja matur kaya mengkono. Kula sampun mboten nggadahi kekiatan malih, wa. Sinten ingkang saged napaki kridaning wa Mandaraka? Kula kinten mboten wonten. Mboten wonten senopati saking negari Ngamarta ingkang sagah ngungkuli kadigdayanipun wa Prabu Mandaraka. Mila wontenipun kula namung pasrah pejah gesang dhateng paduka wa Mandaraka. Tinimbang bencang-bencang anggenipun kula pejah wonten ing Tegal Kuru Kasetra. Sowan kula ngersanipun wa Mandaraka menika namung badhe pasrah pejah gesang dalu menika dinten menika monggo kula aturi mung kasih dhateng ingkang putra pun nek kula sedewa wa. Aja anakku ger, anakku ora bakal tekan semono, ora bakal tekan semono lan ora jumbo, ora podo karo sing mbok kandhakake mboten. Menawi paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mboten sami kalian ing kula aturaken lajeng nuwun sewu. Lajeng nuwun sewu menapa inggih bencang menika Pandhawa saged unggul mengsah wa Mandaraka. Iso, iso unggul karo wakmu Mandaraka. Mbar. Ucapmu ingkang pungkasan iki mau bakal tak tetepi. Dasaripun menapa wa Prabu paring dawuh mekaten? Ya. Ya. Sesuk pletheking Sang Hyang Surya yen wakmu Mandaraka
iki maju dadi senopati, aku weling karo kowe. Hmm? Aja ana senopati satriya liyane kadangmu pembarep ya kuwi Puntadewa ingkang napaki kridane wakmu ing Mandaraka. Aja ana senopati lan satriya liyane ingkang napaki kridane wakmu Prabu Salya kejaba mung kadangmu mbarep ya kuwi Puntadewa. Mbar mbar sawangen tresnane wakmu Mandaraka nganti tak tata ipatiku lo kembar. Apa kowe isih tida-tida karo katresnanku? Inggih. Mboten wae. Iye mboten wae. Wis. Bali. Bali yo. Inggih. Kabeh sing tak kandhake iki aturna marang Kadang Kundurawati. Ya kuwi Kaki Prabu Kresna. Nyoto lamun panjenengane didesang Hyang Bathara Wisnu wis weruh marang kahananing bakal dumadi. Inggih. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula ingkang pungkasan po. Konjuk dateng paduka Kanjeng Prabu Mandaraka. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula ingkang pungkasan po. Konjuk kersanipun Kanjeng Prabu Mandaraka. Wis, do baliyo. Baliyo. Anake Madrim. Anake adiku wedok Mendo Mulya. Aku ra apa-apa. Aku ra apa-apa Danda Baliya. Baliya nekula sedewa. Kabari apa kira-kira wis ana pandangan saka wakmu ing Mandaraka? Inggih. Mantar sabdanipun Kanjeng Prabu Salya paring dawuh dhateng ingkang putrapun Nekula Wiwasadewa. Sareng kula pasrah pejagesang dhateng Kanjeng ing Mandaraka wonten timbalanipun bilih benjang menawi sampun lumampah perang ageng wonten ing madyaning Tegal Kuru Kasetra benjang enjang menika menawi Kanjeng ing Mandaraka madeg suraning dreme minangka dados senopati. Ngendikanipun sampun ngantos wonten ingkang mapakaken kejawi namung Kanjeng Kaka Prabu Darma Kusuma. Lah dalah candhak kowe. Yayi kula ingkang sowan. Wonten menapa dene paduka rawuh wonten telenging pesanggran? Malih-malih menapa? Kula nyaosi prisa bilih ingkang madeg senopati dinten sak mangke mboten wonten sanes kejawi namung.
nalindreng Mandaraka Prabu Salya. Inggih mara sepuhipun nalindreng Ngastina Prabu Duryudana. Ngaten. Inggih. Lalajeng kersanipun yayi ingkang minangka dados senopati mboten wonten sanes ingkang saged ngungkuli kridhanipun nalindreng Mandaraka jawi namung Yayi Prabu Darma Kusuma. Mila dinten sakmangke sowan kula mboyongi dhateng jengandika Yayi Prabu. Monggo kula dherekaken manjing wonten ing telengking pabaratan. Mboten mawon Kakang Prabu. Kula sampun sumpah prasetya. Tanganipun ingkang rayi sampun ngantos kelepetan dedusan menapa malih kecipratan. Rah sederek kula piyambak kula mboten badhe saged tumandang karya. Menawi Yayi Prabu mboten kepareng majeng wonten ing pabaratan. Menika mangke Pandhawa badhe kawon upamiya mekaten malah langkung kleresan. Upamiya Pandhawa sirna gangsal cacahipun wonten ing pabaratan ateges Pandhawa sampun nyaur dhateng dosanipun anggenipun mentala mejahi dhateng pinisepuh lan kadang piyambak wonten ing Bratayuda. Yayi kula wonten paring adawuh. Perang menika perang suci sirnaning angkara murka tukuling katentreman lan karukunan. Menawi Yayi mboten kepareng majeng wonten ing pabaratan ateges Yayi nayogyani menawi donya menika katarungku dening angkara murka. Donya menika sampun mboten saged resik kaliyan ingkang nami angkara murka. Upamiya angkara murka dipun sirnakaken tanwandhe badhe tukul malih jer menika sampun dados tetimbanganipun watak sae lan watak awon Kakang Prabu. Menapa paduka mentala dhateng pejahipun Werkudara Janaka lan kembar? Pejahipun kadang kula mboten saking pangwaos kula nanging pangwaos sing Sang Hyang Mahanasa. Upami kedah pejah inggih mangsa borong kersanipun dat kang murweng dat titah namung sumarah. Piye, Tru? Mulih wae ya. Ratu anane ming blonjo. Terus anu apa jenenge keroang. Lah kon perang ya ora iso. Wah, payah iki wis. Ramain. Mancing ya ming manjer. Karo dengok-dengok ngono nek anu diangkat ana iwake. Ya wis ora ana asline. Petro, Nun. Meneng ora? Aku ki bingung kok malah kowe. Ngeten mawon panjenengan ngendika mawon apa nggo diusung wong loro mawon kok. Junjung terus koneng peperangan. Ratu kok dijunjung karo mau piye? Samenika ngaten. Menawi mekaten sak mangke pujangganing Bratayuda kula aturaken dhateng paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Sampun boten wonten ginanipun kula menika madeg wonten ing peperangan. Ngantos kula tatahi nilar praja ing Dwarawati amilalu kula dados tunggal kanthi para Pandhawa. Kula warga mboten kula gagas ing pengajap kula menika tetepi dhateng kewajiban niku semanten. Saran kewajiban kula tetepi kanthi lair tumusing batos jebol sing kula dombani kados mekaten menika. Upamiya ngaten mbok ngerti mbiyen-mbiyen rasa dadi Bratayuda, wis dadi korban kaya ngene kok. Sing padha nglakoni kok malah kaya ngono kuwi ya. Rasane ning ati mboten prayogi lho Yayi. Kakang Prabu duka kalian kula mboten namung radi mboten sekeca manah kula. Nggih menawi mekaten kula tak maju ning kula mboten iso perang. Mariyen kender miyen lho jare mau kon maju bareng wis mlaku kon mandeg nganggo kampas e ngono nganggo ngrem barang ora ngrekoso to ora. Yayi ngliga pusaka wujudipun tumbak. Tumbak menika dipun kanteni wujudipun sekar atau pustaka jamus yang jimat lima sada. Inggih, ngestahaken dawuh. Petro, Nun, golek tumbak. Wah, ora wani tumbak pusaka. Tumbak sak-sake waton kuwi ning jero kraton utawa ning pesanggrahan tak pusakan Yayi Darma Kusuma disembah sik. Mane kok nek kongkonan sunane nek kualat. Ora dinehi
anu yo, pustaka jamus lima soto. Asin tu, pustaka jamus lima. Iki lo, yai, pustaka kulo suwun. Ngono. Rasa tok mulang, mulang kok ratu lo. Pustaka ni pun, pustaka nggo ngopo? Nggo ngitung. Jumlahe wiyaga pira, sinden pira, sama dengan ngono. Wek, iki wis sesuk. Nggih. Wis ngerti to? Iki manajemen waktu tertop di dunia iki padha ora. Arep gari 5 menit nek aku muni cecek bubar ya bubar. Ngaten Koko Prabu. Nggih, ngaten mriku. Lajeng samangke monggo kula dherekaken nitik kereta manjing telenging peperangan sewawi kula dherekaken Koko Prabu. Mesti prajurit Pandhawa piye iki rasan dadak kokean bebangan ayo kroyok wae tadah kala mangsa mati dening aku ha ah. Yok wujuding Candra Birawa yaksa ingkang sakalangkung kathah parandening mangke Sang Prabu Puntadewa kondang Nalendra lila lair lan batine mila nadan dipun kroyok yaksa datan mobah datan musik nalika semanten kacarita ana siung ingkang anatoni salirane Sang Puntadewa wekasan medal raing Sang Puntadewa dupi Candra Birawa mulat lamun rah ingkang medal wujud seto mila lajeng ngalumbruk tanpa daya wae ladan ora nyono babar pisan. Yen to sak suwene iki kowe karo aku suwita karo wong sing kleru. Iki Nalendra tak kroyok bareng aku weruh getihe kok wujuding putih. Wo dalah kowe karo aku mbelani wong sing luput. Ayo bali marang asal mula bukane. Bali golek pepundhene awake dhewe. Ya kuwi naga cundila. Ayo tak derekke ayo. Dening mangke datan mubah, datan musik wonten ing sak tengahing peperangan Sang Prabu Darmakusuma. Nadyan kathah jemparing parandening mangke kaya wis lila atatap prapteng lalis. Mulat ingkang kekalangan gegono. Nenggih Sang Begawan Bagaspati dadya sarana anggenipun ngentosi sukmane ingkang putra mantu nenggih Sang Narasoma. Sigra manjing angganing Sang Prabu Darmakusuma dadya wuwuh tenaganing Nalendraing Amarta tumbak den kanteni pustaka jamus lima soto den uncalaken wani tumamul jajaning Sang Prabu Salya ingkang jumeneng wonten ing kreta satemah
Kuwanda Dawah sumendhe wonten ing kreta gugur Sang Prabu Salyeng Mandaraka. Wonten ing kreta kuwandaning Sang Prabu Salya ing Mandaraka ger surak mawurahan sangga para wadyabala saking negari Ngamarta sami alok-alok yen to senopati Ngastina kapuping rana Madyalaga ucap nalika semanten saya dangu katon sepi samun madyaning Kuru Kasetra Sang Hyang Surya saya gumlewang mangilen manjing telenging jodhok sisih kilen wanci wis manjing ratri kocap lampahing Sang Setyawati garwaning Prabu Salya nggih nyung upadi ing ngeroko prateng Kurusetra wanci ratri grayah-grayah nggih lumampah nyandung batang jaran nyandung batang gajah nyandung remukan kereta parandene datan rinaos ing pengajab sageta pinanggih kelawan nalindring Mandaraka niki Sang Prabu Salyawati. Kendel Sang Setyawati kaya wis pupus pepesen ing kodrat ing batos datan saged manggihaken ing ngeroko nalindring Mandaraka mila jroning batos nyuwun marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat sageta pinanggih sesarengan kawan ing ngeroko dadak sakule ing mangke ngantariksa ana mendung peteng nglimputi madyaning Tegal Kuru Kasetra kedadak Jawah riris tanpa sangkan dumadakna kumlaping tatip ingkang madangi sak glebiaran madaning Tegal Kuru Kasetra tanggaping gati Sang Setyawati nalika semanten panyawangipun mapan wonten telenging rata ing kinarya sumendhe Prabu Salya dupi mulat sarana gebyaring tatit bilih menika ing ngeroko sigra ngrugepi padhane ngeroko sarwa jelih-jelih nenggih putri ing Mandaraka wau Thank you.
mboten nginten babar pisan. Kasetyanipun ingkang garwa ingkang sampun mataun-taun menjenengan mentolo mboten ngendikaken menawi dados senopati wonten Telenging Bratayuda. Sinuwun kasetyanipun Setyowati mboten namung anggen kula lati wonten Janaloka. Nanging sampun kula tetepaken bilih kula badhe setya ngladosi jengantika nadyan dumugi prapteng delahan. Sinuwun kula aturi nenggo wonten ing lawanging kasuwargan ingkang garwanipun Setyowati. Sinuwun. Salya gugur petruk nggih. Iki garwane nututi ning mabaratan ora pangling Bibi Setyowati kasinggihan suduk salira, heh jan. Setyane wong wedok kok nganti kaya ngono iki. Sing lanang ora ana sing wedok suduk salira. Monggo jaman saiki mesti ora ana, mbok yakin sumpah nggih jan nggih. Mbah. Ora urusan. Meniku genahke kok genahke apa? Jaman saniki ora ana wong sing kaya ngene ora ana, gitu to. Kula meng genahke. Kowe iki wong swasana kaya ngene kok ya isa-isane gecul to ya. Mumbangane sedih. Oh, mbok ya wis dienggo seneng mawon. Wong nyatane sing diangkat Senopati Ngastina niku pejah, nyatane wis pejah. Disusul karo garwane. Sinuwun kula mboten badhe kantun tetep badhe derek panjenengan. Weteng kok didulek to ora. Edoke tangan kula niku keris. Keris dengkulmu mlocot kuwi. Aku sok nek nek saiki wis ora ana nek kaya ngono kuwi wis ora ana. Sing lanang mati aja wedok terus jling-jlingan kan. Siapa mau? Siapa mau? Diapure semono kok ya kosok baline sing wedok ora ana ya lanang ya. Mlaku wis ngopomit nganggo odorono. Odorono iki apa singkirno kemandane dirukti sak tataning panem Mbak Petruk nggih. Sigra kang bala tumengal prang campo samya medali ong ing ong Werkudara nggih prajurit cilik pirang-pirang kae isih padha gelut mancine wis kaya ngene wah mendo dirampungke. Monggo yen sono tandha rampung Purna Bratayuda ra padha lerem dhewe-dhewe. Wis ben karepe murek dipenggak damara kagol atine. Mengkono Yayi. Yo. Yo, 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 yo,